Lelembut seneng Facebookan. Jaman samsaya maju. Biyen nalika penulis isih cilik, durung usum HP, laptop, apa dene komputer. Dene saiki barang-barang kasebut wis umum. Lan prasasat kabeh pawongan wis padha duwe lan mudeng carane nggunakake. Wektu iki sing lagi ngetren yaiku dolanan Facebookan. Ora gedhe, ora cilik, ora enom, ora tuwa. Kabeh padha seneng gawe Facebook utawa dolanan Facebookan. Donya maya pancen nyenengake. Pawongan sing wis katrem ana ngarep komputer padha lali gawean liyane. Semono uga Dewi, ponakane penulis. Jare Dewi, dolanan Facebookan kuwi bisa lumantar komputer, laptop, apa dene HP sauger duwe modem. Mbuh, penulis Dewi ora ngerti sing dikarepake Dewi. Ngertine Dewi nang ngarep komputer mesti ngrampungake skripsi utawa tugas liyane saka kampus. Jebul malah dolanan Facebookan. Ora gagas ibune sing kerepotan mangsak ana dapur. Senajan ibune pijer celak-celuk supaya Dewi gelem ngewangi, dheweke ora nggubris, asik dolanan Facebook. Wih, Dewi, rene dhisik, ngewangi petik-petik janganan ki lho. Aku selak mangkat. Iki aku wis kawanan. Ibune Dewi mesti nyeluki dheweke amprih ngerti wektu lan mudeng gawean wong wadon ana pawon. Nanging sepisan maneh Dewi ora nyaut sithik-sithik lan terus wae dolanan Facebook. Yen pas gregeten, ibune marani Dewi ana kamare. Kursine dilarak mundur supaya Dewi gelem ngalih saka ngarep komputer. Kok sik to, Bu? Aku lagi Facebookan ki lho karo cowok. Aku entuk kenalan cowok maneh. Kok sik to, sedelok engkas, aku tak nang tawon. Dewi mesa ora gelem lunga saka ngarep komputer, senajan bangkekane diitik-itik ibune supaya ora jenjem lan leren anggone dolanan Facebook. Esuk, awan, sore, nganti tekan bengi, Dewi seneng dolanan Facebook. Sauger ana kalodhangan, Dewi enggal-enggal buka laptop utawa komputere. Mula nalika ibune Dewi pamit njagong lan kondure bengi, Dewi yo seneng-seneng wae. Malah kebeneran ora ana sing ganggu anggone dolanan Facebook. Paribasan ditinggal njagong nganti nginep wae ora masalah. Ora ana sing bakal ngganggu gawe. Apa meneh Ayu adine sing biasane nyelo-nyelo nyilih komputer wiwit jam 8 mau wis turu. Biyen nalika bulike Dewi isih sugeng, seneng banget yen dijak dolanan Facebook nganti ngebyar. Bulik Nini pancen seneng banget ajar Facebook. Bengi kuwi Dewi katrem banget dolanan Facebook tanpa ana sing usil. Nganti ibune rawuh saka njagong wae Dewi ora gagas. Oleh-oleh panganan saka njagong sing diselehake ana cerak komputere meh wae lali ora dipangan. Senajan wis jam 2 bengi, Dewi durung krasa ngantuk lan kesel. Nanging lagi wae nerusake anggone dolanan Facebook, bangkekane sisih kiwa kaya ana sing nyiwel. Let sedhela genti perangan pundhake sing dijawil.
Nalika Dewi noleh mburi, ora ana sapa-sapa. Dewi ora gagas sapa sing wis njawil marang dheweke. Paling-paling ibune utawa Ayu adine sing kebeneran nglilir tangi. Ora mung kuwi, kursi sing dilungguhi uga kaya ana sing nggeret mburi nganti Dewi meh tiba kejengkang. Bareng ditoleh ora ana sapa-sapa. Gitoke Dewi dadi mrinding. Luwih-luwih dheweke kelingan menawa bengi kuwi ngepasi malam jemuah. Ngancik 40 dina lungane bulik Ninik. Gek-gek sing mentas teka ning kamare mau arwahe bulik Ninik Suwargi. Bengi kuwi Dewi leren anggone dolanan Facebook lan mlebu kamare Ayu saperlu turu awor merga wedi turu ijen nang kamare. Nanging Dewi lali ora nyangking kemule. Mula dheweke banjur mlebu meneh ning kamare saperlu njupuk kemul lan selimute. Nanging saibo kagete nalika arep njupuk kemul, sakliraman mentas ana wong lungguh kursi ngarep komputere. Wujute persis blegere bulik Ninik Suwargi. Dheweke banjur murungake anggone njupuk selimut lan bali mlayu nang kamare Ayu adine. Dewi kepeksa ora bisa turu senajan mripate dierem-eremake. Lagi wae makler sedhela, dheweke krungu swara komputer sing lagi muni. Embuh sing nggunakake sapa? Dewi sansaya keweden. Mbok menawa sing ana jero kamar arwahe bulik Ninik sing mulih dolanan Facebook kaya mbiyen. Nalika cerita karo Ayu bab pengalaman nyolowadi kasebut, Ayu uga malah genti cerita. Dheweke uga nate diweruhi wewujudan sing jebles Ninik lagi lungguh nang ngarep komputer. Dinane Kemis bengi utawa malam jemuah kliwon. Mula Ayu pilih turu tinimbang dolanan Facebook ing wayah bengi. Wedi yen dikancani bulik Ninik. Ninik nalika dipundhut Gusti biyen pancen isih legan lan lagi nedeng-nedenge golek kenalan priya lumantar Facebook. Sapa ngerti cocok lan dadi jodhone. Emane durung keturutan apa sediane, Ninik tilar donya amarga lara kanker stadium 4. Saking kasepe kanker mau ora bisa ditambani. Senajan wis dioperasi, meksa ora bisa mari. Malah tilar donya. Muga-muga arwahe Ninik sakbubare pengetan malem 40 dinane bisa tentrem lan ora klambrangan maneh kaya wingi-wingi.